mungkin maling mlebu omahmu. Lho, nalare ngono, Dek. Nggih ta? Kula nate crita ngeten iki teng Ponorogo, Pak, kemutan. Lah kok dicoba kali Allah langsung. Lampu tengah jengkul ini langsung napa niku kongslet, wah ampun medeni. Tapi alhamdulillah selamat mergo wonge melek kabeh. Ono sing mlayu langsung dipateni. Umpama kok do turu ya kobong. Nalar nggih. Jenengan ngoten niku kok meroro ana kala jengking apa-apa. Mesthi selamat wong jenengan melek. Sapa ngguyu telat iki? Ayo. Sandang kelawan pangan. Aha. Aha. Ya iku bagianipun wong melek sabar narimo aha aha bagianipun wong melek, wong sabar karo wong nrimo. Diapalke Pak Bu, sandang kelawan pangan niku bagiane wong melek, wong sabar karo wong nrimo. Jelas. Wong turu ya umane iler. Ora kok sandang pangan. Saged nampi? Engko tak jelasno mburi, iki ana saire. Duwe judul anyar, Pak. Zikir wengi ajaan tahajud ya cah bapak ibu ada yang mau ningsir wengi kahanane sepi hayo tulon ikulina sujud ngersane ilahi sholat tahajud ojo nganti lali 1, 2, 3, 4 dikir bengi make maos istighfar sareng-sareng sing saged Allah wassalatu ala sayyidina Muhammad Bapak Bu kali disambi santai mawon bicara TV kan selingan iklan sik sir wengi kahanane sepi ayo dulur dikulinakno tangi sembah sujud ngersane ilahi sholat tahajud ojo nganti lali dayuh derajat sarana tirakat sholat sunat ojo nganti kendat derek sunat jeng Nabi Muhammad Allah mulya dunya akhirat istighfar astagfirullah rabbana ya
Sayyidina Muhammad Glilir, glilir, glilir bengi kakean turu datek ke ati mati Glilir, glilir, glilir bengi Sholat wengi bisa dadi tamba ati Glilir